Kula kali panjenengan contoh mawon ana papa Patris iki. Insyaallah beliau orang-orang termasuk wong ningrat dan dermawan, ya sugih ya lumang. Ayo hitungano. Ya Allah, moga-moga Patris iki selalu dunyane barokah ngoten. Malaikatnya amin. Wal amin walaka bimislin. Ya Allah Gusti, wong Jroto iki sing melarat, padahal melarat Gusti, tapi tetep ndongakno sing sugih selalu barokah. Walaka bimislin. Ya Allah Gusti, jenengan paringi bagian podo. Alhamdulillah. Suatu saat sampean diwehi, yo lak ngoten. Lu sampean gak gelem ndongakno. Si sugih-sugih iki ndongakno. Malah dilono usuh dimlek ya. Ya ditungakno, cek gak mleki lak ngoten. Wis kere gak ndongakno, malaikat itu tambah gregeten. Malaikat tambah gregeten. Bukan duwe. Dijak ndongakno sing duwe kok walegae. Oh, yo. Bahkan iku kali panjenengan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling mendoakan, saling menolong terkait kebaikan. Kaya dalu menika Pak Rusmati nggih ngoten. Kaya digawe gak cukup pribadi, berarti butuh wong liya. Lah Pak Rusmati ana ta ngene digawe tinggal lunga. Lah iki lah nek diwales yo aja akeh. Betul lah ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila hadrati Mbah Syekh Dasar, wa ila hadrati Mbah Khanisah, wa ila hadrati Mbah Sayyid Muhammad Al-Bakir radhiyallahu anhu, wa ila hadrati min ahli Korea Mojoroto Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah kangge anak kula Wahyu terus Wahyu ya. Wahyu ingkang badhe melangsungkan akad nikah insyaallah dinten pinjing. Muga-muga awal akad nikah hatal akhirah sak tindak lakune anak Wahyu alihi selalu ditulungi Gusti Allah, ditono Allah sangka tining balak, dijedekno rahmat Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kangge almarhum almarhumah keluarga baris mati sedaya kang sampun sumari wonten alam kuburan. Mugia selalu dirahmati Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kangge sahibul hajah, hajatipun Bapak Rusmati wa ahlihim awal akhir mugi hajat tansah dibarengi ridhani Gusti Allah, diselametno kali Gusti Allah, mugi hajatnya selalu dibarokahi Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Ibadallah rijalallah agisuna li'ajadillah wa kunu aunana lillah asanallah bifadlillah. Ibadallah rijalallah agisuna li'ajadillah wa kunu aunana lillah asanallah bifadlillah. Ibadallah rijalallah agisuna li'ajlillah wa kunu aunana lillah asanallah bifadlillah. Amma ba'du. Para alim, para kiai, para asatidz akan selalu kita ajeng-ajeng barokah lan pengayomanipun. Dumateng Bapak aparat pemerintah dusun, khususun Ibu Hajah Kepala Dusun ingkang kawula mulyakaken sedaya perangkatnya, hadirin wal hadirat sedaya undangan, utamine para sesepuh lan bini sepuh ingkang sanget kawula mulyakaken. Sahibu dakwah dari kula Bapak Resmati keluarga ingkang kawula mulyakaken. Kula nama mengaturkan rasa syukur biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Dan niki kula kali panjenengan ditakdir Allah, dikodrat kalian Gusti Allah sangat hadir wonten menika majelis kanthi ngrawuhi undanganipun Bapak Rusmadi dalam rangka kula wentah dhateng putra, dalam rangka ngruwat dhateng putra, mayangi dhateng putra ingkang badhe akdu nikah. Bila dalu menika muga-muga kehadiran panjenengan sedaya dalu menika napa ingkang dados maksud lan hajatipun Bapak Rusmadi ngruwat dhateng anak wahyu menika mugi estu-estu dibarengi ridhane Gusti Allah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, mayangi niku klebu hukum adat. Adat niki nek sampun dilestarikan akhire Kanjeng Nabi dawuh al adatun muhakkamah. Adat akhirnya menjadi hukum. Cuma arane hukum adat. Adat niku cara Jawa niku kebiasaan, pekulinan. Kula kali panjenengan iki termasuk melanjutkan adat di wong kuno biyen, gini mboten? Sing jelas ngoten. Bahkan kadang-kadang generasi-generasi baru, orang-orang yang pinter di masa orde baru niki kadang-kadang mecepeleno adat di wong kuno. Apa iku lalu bahkan kula kali panjenengan termasuk generasi penerus. Ayo menghargai jasa-jasa pendahulu, menghargai jasa pendahulu kaya dene menghargai adat-adat yang dilaksanakan orang-orang pendahulu. Contohnya termasuk mayangi lah ya. Mayangi ini karena hukum adat. Masih gak mayangi nggih mboten dosa, paham nggih? Butuh adat. Nek wis kena hukum adat, akhirnya kadang-kadang lho anakmu iku sitok. Nek kate gak kok wayangi lho cilaka. Nah wayang ngono. Nah cepet ngundang Pak Warto. Nek bisa. Cek payu. Dan adat mayang dipateni layu Pak Warto gak payu jo. Tapi ini adat kaya ngeten iki perlu dilestarikan para rawuh. Nyaturi kula panjenengan.
diwausakan kalimat-kalimat thayyibah istighosah jenengan rawuh niki ngamini masyaallah. Dene adat wis apik kaya ngeten kok dihapus. Ya malah sepi. Kiai ini ya gak payu-mayang. Lah wonten kula setuju nek adat ngeten iki dilestarikan. Ya cuma ya harus ngundang kiai mayangi ngundang wong pitu. Lah pitike pitu. Tumpenge pitu. Sing diundang wong sedok gering-gering. Kok mulih kabeh. Dageten iki nuwun sewu para rawuh ingkang kula mulyakaken. Jamanipun Kanjeng Sunan Gunung Jati. Niku kesuwun Mbah Syarif Hidayatullah. Ari kula tasik menjadi seorang mukimin Mekah. Berarti Joko. Daten Cirebon niki enek arek wedok ayune ngindri warna. Arek wedok ayu niki putrine Bupati Cirebon. Otomatis nek arek ayu desa jelas nggih dilirik arek ganteng lanang. Ternyata saestu di Cirebon iki enek pemuda sing kesebut menjangan ulung. Pemuda sebutannya menjangan ulung itu Sakti Mandraguna, sehingga ngincer kepingin ngerapi putri Bupati Cirebon. Ya ternyata wong cinta niku mboten harus miliki, ngene apa mboten? Kula niku tau seneng arek masalah wis kok incer ternyata yang bleset kok. Bleset. Dadi kula ya tahu jatuh cinta niku nggih nate. Sowen arek rapi dirabekno pakne. Menjangan ulun niki nggih ngeten. Wis cinta nanggane Bupati, anake Bupati Cirebon. Begitu wis diincer rencana dilamar, Mbah Syarif Hidayatullah mantuk. Lah mantuk niku akhirnya dipek mantu kalian Bupati Cirebon. Wah, menjangan ulung edan mesuk. Datuk cara belut dulu tak incer dadak di sisi ini. Syarif Hidayatullah kurang ajar. Ya karena wis kadung cinta. Bahkan ini kalau kali panjenengan iki kena dawuh Kanjeng Nabi, ahbib masyita fa innaka mufariqun. Seneng apa ya aja terlalu. Aja terlalu. Masih seneng nang anak ya aja terlalu. Seneng nang bojo ya aja terlalu. Ya biasa. Gak apa? Apa yang kula panjenengan cintai suatu saat akan berpisah. Gini apa betul? Cinta harta ya cinta. Tapi ojo sampai karena cinta harta sehingga dengan cintanya harta akhirnya melalaikan dengan yang memberikan harta. Siapa yang memberikan harta? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kita mah esok budal mulai peteng budal karo taek mulai karo telek bari bahasane. Artine nek jare wong biyen ndas digawe sikil-sikil digawe sikil. Artine nyambut gawe nguber donya karo waktu. Karena nampun karena hubud dunia cinta harta. Tapi apa yang terjadi? Sapiro dunia yang kula panjenengan miliki suatu saat akan berpisah. Ngene apa mboten? Insyaallah. Kula nembe haji kalau wingi sak kloter kula niki enek. Cuma mboten sak kabia kali kula. Kabia Ar-Raudhah namanya. Namine niku Kiai Haji Ikram bin Abdus Salam. Jadi mas ini Yai Biin sakit parah,
anak isin Lamongan ngipi ngebel ketua kloter. Terus siapa warto nggih Buddha. Iya iki sak kloter. Tolong po. Delok ono. Jaluk ono subuh yo gading gelek yo sak kloter. Ketua kloter dengan kula Jumat jam 3:30 sore. Wadah aku sirikan. Agar iki ya ditenono turu-turu Jroto. Nek loro nemen aja disuwukno nang Pak Warto matekan. Artine nek dina Jumat Indarono. Kula nggih matur terus terang. Sepurane kula niki dipesen Bapak. Nek ana wong loro nemen njaluk suwuk aja nak iku mesti matek. Nggih kula sampe nang ngoten. Tapi ya kula nyambung, tapi wong perhitungan itu bukan hitungan pasti. Yo kadang cocok, kadang gak cocok. Gak gini termasuk wong ahli nasek, wong ahli hitung nih. Nek mboten paham ilmu fikih, ilmu tauhid akhirnya kaku. Ya lek dina gak digawe ngene moto. Iku wong belut. Rata-rata wong ahli hitung, ahli nasek nih. Wong iku atine loroan. Mergo napa ilmu tauhid gak dipasang. Sehingga loroan. Iso nyiwer gak dikongkon motong. Iku ana. Iki jenenge wong ahli nasek tapi gak ahli ilmu tauhid. Dan ilmu tauhid itu ilmu yang menyucikan Gusti Allah. Kaya kula kali panjenengan iso hadir malam niki bukan karena apa-apa. Pada hakikate krana pitulunge Gusti Allah. Masih kula nggih ngoten. Kula karepe nyai kula Begere wau di Gotang Sari mriku. Ada termasuk sholat akhirnya nasdo binangun dulu doma dicintani tamu niku tamu kata nato mriki ku sama juga pegel-pegel kecek lotong ada pegel-pegel kecek ibu kali lotong jari lang apa mana iki mayangnya anak tunggal bawa larang nih krungu Pak Rusmadi larang anak tunggal ya jadi gak diwailangin tek dengan ngelok bedara kolok Masya Allah akhirnya menjangan ulung yang ngelok itu tapi gak terima wong niku nek duwe ancaman gak berhasil gak malah putus asa malah mentroso ya berusaha dengan jalan apapun ditempuh iki menjangan ulung sakti mondro kuno sak Cirebon lho kuwade bojone Syarif Hidayatullah diculik digo mabur padahal waliullah niku Sunan Gunung Jati rabi jejer bojo kok kuwade diculik niku gak eruh ya kok wali kok gendeng kok niki dilokno kok ngono kok mosok kon kalem barek menjangan ulung lho yo gak ngono sak pinter-pinter wong yo ana ndukure maneh lha ngoten lho sak hebat-hebate wong iki ana sing paling hebat sing paling hebat maneh ya Gusti Allah akhirnya napa Syarif Hidayatullah wis mari adon nikah lungguh kuwade ya dilokno kalau bapake Mbah Satin namine lah ya Jong kon niki dadi wong lanang ni jerek kabeh ana perkara elek dimiliki wong lanang ki ana napa Pak siji jerek niku gak wanian bojo digunggung kok jegideg ae gak oleh wong lanang jerek iku lah apik dimilih wong wedok jerek niku apik mosok wong wedok jam 1 bengi kelayapan ya iso dimplok kali Kak Umar itu kelayapan gak oleh wong wedok kendel juga oleh terus meleki kanggone wong lanang iku gak apik kanggone wong wedok apik ngoten akhire Kanjeng Sunan Gunung Jati sing kendel awakmu
bojomu digawa melayu menjangan ulung kok menengahi. Nggih ngapunten Bapak, kula nyuwun idin pangestu panjenengan. Ya. Kula tak ngamalno ilmune guru kula. Sinten gurune Mbah Syarif Hidayatullah, nggih niku termasuk Kanjeng Sunan Kalijogo. Kanjeng Sunan Kalijogo. Gelek kanca pitu sing SCS, sehati, seia, sekata, sepeguron, seperjuangan. Sa'adan bareng, mariadan bareng, ndonga bareng, maring ndonga bareng, terus dikomati. Wis ngoten tok ilmune. Lha ngoten niku menjangan ulun nyeblok klepek-klepek awake melontos kabeh. Kaya wong disok banyu wedan akhirnya mati menjangan ulung. Dan ini perlu diruwat, soalnya putri Bupati Cirebon niku nggih anak tunggal, nyuplik hikayah pada zamannya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mbah Abdul Qadir Al-Jailani niki arikala tasih tenggene kandungan bapake ingkang asma Mbah Jangki Dausak. Iki dipesen Dik, wong meteng babaran iku butuh bondo. Saiki aku wayahe kirim dagang nang negara Mesir, Dik. Aku pamit tak berangkat. Cuma iki ana dhuwit jumlahe 30 dinar. Simpenan kanggo ragati anakmu besok golek ilmu dari. Golek ilmu. Bahkan niku kula kalian panjenengan pertama punya anak niku wa ayyut ismuha wa ahsinu ismuha. Pertama maringi jeneng sing apik. Nomor loro wa ayyut imuha, maringi daharan ngekei pangan. Nomor telu wa yu'allimuha, ngertekno ilmu agama, yo ngertekno ilmu umum. Nggih, Mbak. Duit 30 dinar iki simpenan. Siji. Nomor loro, kapan wayah awakmu babaran nih aku gurung teko. Nek pancen lahir lanang jenengono Abdul Qadir. Jenengono Abdul Qadir. Dene wong awak dhewe manggon negara Kanan. Nama kampung katutno jenenge anakmu Abdul Qadir Kanan. Ngoten nggih, Pak. Nomor 3, sawaya-waya besok anak mungkin wis gede ngerti kalimat bahasa mbek sapa aja oleh goro. Nggih, berangkat Mbah Jangki Dausak negara Mesir dagangan. Begitu beberapa waktu Mbah Jangki Dausak niku kapundhut kali Gusti Allah ateges meninggal. Mbah Fatimah Zahra krungu info nek bojone tilar donya, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Krana bojo posisi ngandung tuwa tetep ngeleki nduk ndi papan panggonane makame Jangki Dausak. Didoleki ternyata kepanggih sedo ini mboten yen kampung Jailani. Mbah Zahra babaran ten kampung Jailani, ternyata babaran jaler sesuai dengan wasiat nek lanang kongkon jenengi Abdul Qadir. Lahir lho kampung endi ae, kampung kongkon ngatutno jeneng, makanya dijenengi Abdul Qadir Jailani. Berarti Jailani ku nama desa. Nah kok warto biyen kok gak kecil warto belut. Ya salamat jelas belut tok lah. Jelas belut gak murah mare. Ya iki. Pun ternyata wis gede
begitu gede niku duit 30 dinar niku gitu kono pedet kalau Mbah Zahra itu kono pedet Abdul Qadir Jailani sampun gede semari sunat kongkon angon pedet dan pedet berarti tingon lho siji dina pedet iku lho ngomong Dir Qadir aku mendino ngongon dapurmu pedet ilmu ngoten Dir Qadir aku mendino ngongon awakmu pegel aku Abdul Qadir Jailani mantuk nangis bu aku mau angon pedet ya apa nak itu besok kanggo ragat sampean golek ilmu mau aku sing ngangon dadak diwalik jarene aku dingon pedet kok ana pedet iso ngomong nggih dadak pedet nututi mburi iya Qadir mang tak lokno dene iki nek dilogikakno wong-wong mestine masa-masa sing gak paham hikayah kok ana pedet iso ngomong gedabus Gusti Allah dawuh qala kadzalik Gusti Allah nek dawuh gak ana ilmu lha ngoten gak ana ilmu bagane cerita niku kadang-kadang ada yang masuk akal ana kalane iki gak masuk akal ya nek gak masuk akal kangge kula panjenengan yo wis teko menengahe aja ati mun gedabus Allahumma sholli ala Muhammad iya Qadir mang tak londo Bu muni dhewe ya wis akhire pedet iki dol pancet payu 30 dinar wis ning ngono aku saiki mondok Bu nang Mesir nang Baghdad Baghdad Mesir ya katon ya wis aku milih mondok nang Baghdad Bu enak awakmu cilik nak aja mondok ado-ado nak Pak Warto kene gak guru ngono iki mata tampil dhewe kok aja mondok ado-ado nak babu aku ya apa mondok nang Baghdad sik nak sampean sik sakmun gak apa-apa Bu aku wani berangkat dhewe sik nak ya tak deleno sangune biyen bapakmu iku ninggali duit 30 dinar nak iku dhewe sangu golek ilmu makane ana bebasan jar Basuki mawa biya kabeh apa-apa ku tetep butuh biaya ngene apa mboten butuh biaya Pak wis mati mantu kaya ngeten mantu apa dipikir lho mantu gak dipikir mantu bondo-bondo cak lah nggih ya terus kaya ngeten gak cukup 500 saya kromjang itu tak takon ternyata paketan ya 20 juta saat ini boh ini salon ini sumbangan be ini kiai ini aku mau sumbangan Allahumma sholli ala Muhammad kalau mesti kenceng ya kita kandani anak untang anting larang umpamanya kalau dalam supo ya harus mati ya dalam supono ya harus mati ya aku sih mati jalan-jalan karek dalang belut tok iki muga-muga yo nek kepara mati wis sampe dhisik 10 kali gak apa-apa Allahumma sholli ala Muhammad Abdul Qadir Jailani berangkat yo nak berangkat to nak tapi bapak biyen pesen nak yo apa Bu pesene sampeyan bareng sapa nak nek kepengin selamat dunya selamat tuwa akhirat mek sapa nak aja sampe goro ngono Bu iya wis pokok jadi goro wis sapa ae nek wis diarani sapa iku benda hidup yang bernyawa bernafsu dan berakal berarti menungso iku nek sapa nek apa-apa benda hidup yang bernyawa yang gak berakal contohnya sapi gendruwo niku itu termasuk apa benda-benda yang gak bernafsu, gak berakal itu apa nah ini sopo itu sebutannya nang menungso ini wis dibentuk sopo man sopo nih wong lho kata nih wis pokoknya bareng sopo enak awakmu aja sampai gorong ya Bu salaman berangkat nang Baghdad di tengah perjalanan dipedui wong pedagang telu arep kirim dagangan nang Mesir lho Cung kon kok mlaku ijen nggih
jangan nanti mondok mbah nang Baghdad dulu secung sampean medine mondok nang Baghdad kudu duwe sangu akeh nggih cek nak sementara iki ayo barek mbah manggon do kene soalnya mbah yo arep nang Mesir gato bareng Baghdad lapo mbah sampean rono mbah dagangan lah sampe kok gak langsung berangkat iki suasana Cikeruh akeh begal nak akeh rampok ayo kene meneh suasana sepi ayo berangkat bareng-bareng mbah nggih mbah wis cekai cerita suasana perjalanan wis koyo sepi kan begal berangkat begitu di perjalanan ternyata begal niku koyo sepi tapi ternyata ngintek dicegak pedagang telu diroyok dunyane dipek pedagang telu dipateni karena situ Abdul Qadir Jailani dan rampok ini jumlahnya 99 jari pimpinannya rampok gue saiki maju 5 wong arek sak mono kok nggih raja rampok 5 sapa kon kula Qadir dari nanti kon kula jangan mondok nang Baghdad Pak Baghdad itu waktu sangu piro kon 3 dosa dinar gak percaya nggih saestu kula disangeni ibu 3 dosa dinar gak percaya nih mboten percaya nggih monggo dihitung bareng-bareng dihitung setunggal kalih 3 sekawan gangsal 3 dosa yo mari gangsal kok 3 dosa kula cepetno cek nang mari ngono ya kula cepetno cek nang mari lho mbah 3 dosa awakmu ro ya nek rewangmu telu tak pateni nggih semerap dunyane sampean pek ngono kok ya iya wong aku iki begal oh nggih sampean begal kan ro ya nek aku begal nggih semerap lha kok dhuwitmu kok dodon aku lho sampean kok lak tak kandhani nek 3 dosa dinar terus sampean gak percaya terus tak jak ngitung bareng lah ngoten lah iya kon kok cek jujurmu wis ren aku begal dhuwitmu kok didokno jare sampean takon ya kula didokno ya kula panane transparan ya jujur kula berangkat niku wis diwanti-wanti kali ibu kula nak nek kepengin selamat perjalanan dunya lan akhirat temekane bare sope aja sampe goro dadi kula ngimau mboten wonten goro yen iki dhuwit kula sang kula 30 dinar rampok 5 lemes demprok menghadapi arek cilik sing gak wani goro nak awakmu sak mono wis gak wani goro wah Gus uji goro terus wis terus nak terus lakonmu terus bondo gak goro selamat rampok 5 diceluk kalau rajane rampok ya apa hasil piro sepurane raja kula mboten hasil woblok rampok gerang-gerang nyegat arek sak pentil kok gak pecus dan ini sak pentok punten ayo maju 10 maju rampok cung leren bener kon mang sangu 30 dinar nggih gak percaya ayo dihitung bareng dihitung nggih tasih pancet 3 dosa dinar kok Pak aku rampok tunggale kok Mang oh sampean rampok tunggale niku wau niku gangsal iki sedoso oh rewangku 99 kadang ya rampok 99 nggih sang kula tasih foto kok 3 dosa dinar lho sampean iki ro ya nek wak iki rampok semerap lha kok dudono dhuwitmu nggih kula niki diwanti ibu kula awakmu besok nak lakon nduk endi bare sapa aja sampe goro dadi kula niki nggih mboten pantun goro walah kon sakmono kuwi wis gak wani goro mbang sampe tuwek kok jigoro terus seringan lumpuh rampok 10 rumpuh wis terusno nak lakonmu terusno akhirnya dipanggil rajane ya apa hasil sepurane raja muring-muring raja
Akhir saking muring-muring, ayo rampok 99 nyegat kabeh. 99 mboten berhasil. Ya niku bondone jujur gak gelem gorok. Ya Allah, gak gelem gorok. Kaya kula haji wingi masyaallah. Jeneng wong haji jeneng sak donya. Kula kloter 32. Kloter 32 itu terdiri dari 3 KBH. Kula termasuk Al-Mabrur, ana Ar-Raudhah, ana Mas'aril Haram. Karena tenda Arafah Mina iku dihitung boten mencukupi, kurang 52, jamaah kula rombongan 74. Akhirnya yo nopo bah bisa sing tak kalah no iku jamaah Ar-Raudhah jelas komplain, sing tak kalah no iku Mas'aril Haram jelas komplain. Terus yo nopo terus bundine Al-Mabrur sing kula kalah nggih monggo. Kula niki punya etikat, punya dasar sanipo setiap hari makan kurma. Apa maksudnya kurma? Ya syukur, ya nrimo. Ya syukur, ya nrimo. Alhamdulillah bah matur suwun jenengan kok. Terus ya napa dengan jamaah jenengan? Insyaallah jamaah kula nganut kali kula. Mas tak ngengker nganut. Mau tak jak syukur ya nrimo. Tapi apa kenyataan yang terjadi? Malah wali aneh, malah wali aneh. Ini lakon. Bahkan ini kulo kali berjenengan Pak Rusmati terutama yang punya hajat. Ya dalu niki nekakno sak menikahi yo gak didik bondone. Kono mangane sak ben digawe 20.000. Nek satene 5 lho. Misale nek lan gawe sate nang soto singit. Ya pun perkataane ra ngoten pondok. Ya lah kula kan jenengan diatur iki ngoten. Ya aja kemalan kelokan wong. Rek tak nduloni ceramah sak mono suwene mulih berkati sak kliwir. Lah kok ya ini piro? Mbok ana. Ya ayo belajar makan kurma. Ya belajar syukur ya nerima. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhir rampok 99 niki emosi. Wis saiki donyane wong balekno kabeh. Ya gimana raja wong donyane wong ini wis mati ngoten. Buan. Terus botun niki ayo melok arek cilik iki mondok nang Baghdad. Akhirnya si Abdul Qadir Jailani berangkat nang Baghdad dikawal rampok 99 aman lagi ya. Berarti untuk pondok pesantren Baghdad si Abdul Qadir lapor nang pemimpin pondok kula nggawa rencang tuwek-tuwek 99. Ya wis masuk nang pondok. Tapi Abdul Qadir Jailani awakmu aja mlebu pondok lereno nggo aduk-aduki pondok ten undaki pondok ojo nyingkri-nyingkri selagi ini guru tak petuki maneh. Masya Allah 3 tahun dereng yo banciane pondok niku dibisiki kali bapak nih bisikan iki namanya Ilham enek suwara tapi gak ono rupa dituntut suwara gak ono rupa tapi dituntut loh. Lah suwara niki ibadallah rijalallah aghisuna li ajalillah wa kunu aunana lillah asana khanda bi fadlillah wa kunu aunana lillah asana khanda bi fadlillah. 3 tahun baru dipethu Indodir awakmu jendok kene yo terusin jenengan kengken mriki mawon gak oleh ngali sedang pilih jenengan dereng methuki mriki ning ngono menunggal maneh saundak munggah maneh saundak yo 3 tahun maneh 3 tahun maneh. Terus sinten sejatine sing methuki Nabi Allah Khidir alaihi salam
Syekh Abdul Qadir Jailani si metu ini wis sinten, ternyata iku Nabiullah Khidir alaihi salam. Dadi Syekh Abdul Qadir Jailani mondok iku manggon nduk udang-udange pondok saundak 3 tahun, terus munggah malih saundak 3 tahun berarti 6 tahun. Berarti kula kali panjenengan kebegjan dalam kehidupan kula panjenengan iki, grafiki setiap 6 tahun pasti berubah. Setiap 6 tahun pasti berubah. Jadi kok idah nih, kok idah ya pakem ngoten. Misalnya kula panjenengan dadi wong Jaya, oleh 6 tahun mesti ada perubahan. Duh, perubahan itu tambah Jaya apa tambah menurun, itu pasti berubah. Pasti. Soalnya ini ayat kullu syai'in halikun illa wajhah. Segala sesuatu yang ada di dunia ini termasuk dunia itu tidak akan kekal selamanya, pasti berubah. Paham ya? Pasti berubah. Melarat gak selamanya melarat. Jarak 6 tahun tambah nemen ya gak lamun dulu ngoten. Dan ini perlu dimengerti ya tadi. Bahkan ini kalau kali panjenengan sing gak duwe ya aja frustasi. Ngono. Wis mamelan urip ya gak kelesok. Misale ngoten dijak sembayang gak gelem, gak sembayang telek-telek putus asa. Ojo. Kula panjenengan iki apapun kondisi urusan ibadah sholat tidak boleh ditinggalkan, gak iso ditawar para rawuh. Gak iso ditawar. Ayo saling mendoakan. Sing gak duwe ayo ndongakno wong sing sugih, muga-muga sugih barokah. Ngoten. Iki kadang-kadang wong niki nek gak paham donga miskin. Lah iya awak dhewe gak gablek ndongane iki sugih lho kleru. Kula kali panjenengan contoh mawon ana Papa Abah Kris iki. Insyaallah beliau orang-orang termasuk wong ningrat dan dermawan, ya sugih ya lumang. Ayo ditungakno. Ya Allah, moga-moga Abah Kris iki selalu dunyane barokah ngoten. Malaikatnya amin. Wal amin walaka bimislim. Ya Allah Gusti, wong Jeroto iki sing melarat, padahal melarat Gusti, tapi tetep ndongakno sing sugih selalu barokah. Walaka bimislim. Ya Allah Gusti, jenengan paringi bagian padha. Alhamdulillah. Suatu saat sampean diwehi, yo lak ngoten. Lu sampean gak gelem ndongakno. Si sugih-sugih ae ditungakno. Malah dilono usul dimlek ya lho. Ya ditungakno, cek gak mleki lak ngoten. Wis kere gak ndongakno, malaikat itu tambah gregeten. Malaikat tambah gregeten. Bukan duwe. Dijak ndongakno sing duwe kok lor gawe. Ojo. Bahkan iku kali panjenengan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling mendoakan, saling menolong terkait kebaikan. Kaya dalu menika Pak Rusmati ki ngoten. Kaya digawe gak cukup pribadi, berarti butuh wong liya. Ya harus mati nya ana tangane digawe tinggal lunga. Lah iki lak nek diwales yo aja akeh. Betul lah ngoten. Yo niki ayat wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sapa wong sing gelem nandur apik suatu saat ya cukul apik. Allahumma amin. Sebalike wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sapa wong kuwi nandur kejelekan suatu saat akan cukup jelek juga. Naudzubillah. Makanya dalu niki kula kali panjenengan ayo niat nandur kebaikan, menghadiri undangan dalu niki termasuk nandur kebaikan lah ya. Nandur kebaikan. Ana wong digawe oleh undangan terkait urusan buwuh ya buwuh. Lah ngoten nah. Nek ganti duit ya utang, nek tanggan mau yang telangseng lah ngoten nek buwuh sih gak oleh dinyak lak sepenan arek. Sepenan isi gak oleh telangseng. Nggih kula dalu telangseng jam nanti lho yo sepenan arek gak lho. Masyaallah. Ya ya. Bahkan kula kali panjenengan ana kaya ngene masyaallah.
Muga-muga kula kali panjenengan iki selama kehidupan sehari-hari selalu ditulungi Allah. Amin. Apa yang menjadi kesulitan dalam hidup kula panjenengan, muga-muga selalu diberi kemudahan kali Allah. Amin. Sehingga sangat menyelesaikan segala kesulitan dalam hidupnya. Allahumma amin. Para rawuh ngapunten ingkang kathah, kula matur terlalu kathah niki ngapunten ingkang kathah nggih. Kula tak ndonga terkait mayangi nanging donga terakhir didungani kali Mbah Muding ngeten jale manten kula ndonga buat keluar siaga Mas Wahyu kali bapak ibuke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma koro-koron di soro-soron di sobar-sobar kunna aqsantu alaikum ya khudama hadhil asma ya khudama hadhil asma ya khudama hadhil asma antah bisal ba'ida la ya'dina wal qariba la ya'dina bihaqqin nabi alaihi salatu wassalam wa bihaqqin alfin la khawla wa la quwata illa billahil aliyil alim. Allahumma taruh-taruh kancing kinancingan besi kuning, kinancingan para malaikat, kinancingan para nabi, kinancingan para wali. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoto bogomo nyoyo jodo polo wasoto toko rojanaho. Allahumma sallimna wahfatna wa qaddi hajatina. Allahumma sallimna wahfatna wa qaddi hajatina. Hajatipun Pak Rusmati wa alihim. Allahumma sallimna wahfatna wa qaddi hajatina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walafa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge uga rampen sandingan iki mangke ditunggu sedaya kudu. Dumaken rawuh Pak Rusmati. Muka tenggol wau maidul hasanah ingkang sampun dipun selayaken kalih Bapak Nur Habib, mugi-mugi wonten manfaat dan guna kan kula lan sedaya. Lan perjalanan di menika konsisipun sejarah Syekh Abdul Qadir Jailani kula wau, mugi-mugi kula bisa mengambil hikmah dan saged ngamalaken dan saged napa kemawon di menika ingkang dibawa di menika Syekh Abdul Qadir Jailani ngantos sak menika. Jangan saja menikah benar terakhir di menikah doa khususipun kaki Bapak Mudin Soleh Wadal dan untuk semua akan insya Allah.